Halo guys, iki acarane arep menakne gendeng cendela. Kok nek ra dipasang udan tampias yang tak sebilne cendelaku. Lah jendela niki wis jamuran iki guys, gak apa-apa ngguri. Arep masang gendeng lho. Dure. Gendeng rupung semut iki, sawo metok. Sore 2:30. Bar iki acarane apa neh ya? Ya wis ngene sik masang gendeng aku.